Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Haddatsana Amrun Naqid Haddatsana Kasir bin Hisam Haddatsana Ja'far bin Burqan an Yazid bin al-Asam an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Hadirin sidang jamaah setia bumi sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah sudah 2 kali hujan. Mudah-mudahan turunnya hujan di bulan September ini membawa berkah bagi kita semua. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Seluruh yang hadir saya doakan hidupnya diberkahi Allah, panjang umur, murah rezeki. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi Sayyidi Rasulillah Muhammad ibni Abdillah As-Sadiqil Amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi Rasulillah Muhammad ibni Abdil As-Sadiqil Amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi Rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kajian ini berangkat dari satu pertanyaan melalui akun saya. Wong awam dikai akun. Kajian malam ini berangkat dari salah satu pertanyaan yang masuk pada akun Twitter kula. Gus Ali, mengapa umat Islam di dalam menyambut satu Muharram sepi-sepi saja, kalah meriah dan rame dengan menyambut 1 Januari? Understand? Nopo santri-santri iku oleh nyambut 1 Muharram kok sepi, mboten meriah. Nek nyambut 1 Januari sangat meriah dan sangat rame. Dijawab nopo ditinggal mulih ini? Kiai mboten cukup pinter, kudu cerdas. Saya jawab santai. Umat Islam dalam menyambut tahun barunya yaitu 1 Muharram 1439 Hijriah melalui doa dan istighfar. Tidak dengan meniup trompet. Understand? Dadi santri sing waras imane teges cerdas nganggu menyambut 1 Muharram sebagai tahun baru 1439 Hijriah melalui doa dan istighfar. Tidak melalui menyebul. Understand? Mulai sepi. Nah. Nek kurang rame, obongen warung iku. Understand? Sing paham alhamdulillah, sing gak patek cerdas alhamdulillah. Nah, sampean wingi tahun baru 1 Muharram iku ndonga maca istighfar apa niup trompet? Ndonga temen ah. Selamat sampean. Sering saya sampaikan bahwa umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Wa sholli ala Muhammad. Tambah tahunnya tambah hidup mati. Mulai gak perlu niup trom. Ngake-ngake ndonga, ngake-ngakono istighfar untuk bermuhasabah, untuk mawas diri. Duduk termenung membaca diri. Uang iku nek pinter maca awake dhewe, tidak ada waktu dan kesempatan untuk meneliti salah dan kekurangan orang lain. Rumangsa nata lan bangun awake dhewe soroe luar biasa. Pak. Nek ana wong iku malah niku salah, iku elek, kok gak bener. Insyaallah gak sempat noto awake. Waktu entek, energinya habis untuk meneliti salah dan kekurangan orang, sehingga tidak ada waktu untuk mawas diri dan berbenah diri. On. Kajian malam ini di bulan Muharram mengangkat satu tema, keberkahan hidup dan menata hati. Sampeyan tak dongano uripe berkah. Nomor loro, sampeyan tak dongano cerdas menata hati. Belajarlah ikhlas dalam beramal. Karena keikhlasan bagaikan mata air jernih yang menyuburkan. Hati yang ikhlas bagaikan tanah yang subur. Sekecil apapun benih kebaikan akan mudah tumbuh dan berkembang. Stop. Bisa dilanjut. Belajarlah ikhlas dalam beramal. Karena keikhlasan bagaikan mata air jernih yang menyuburkan. Hati yang ikhlas bagaikan tanah yang subur. Sekecil apapun benih kebaikan akan mudah tumbuh dan berkembang. Diterjemahno bahasa pojok kampung. Saking angele ikhlas, penting belajar. Angele ikhlas nih. Penting belajar. Kalkulasinya bisa itu kalah dengan biasa. Seorang wali besar yang bernama Dhunnun Al-Misri pernah ditanya, apa sih tandanya ikhlas dalam beramal? Nopo tandhaipun tiyang iku ikhlas ing dalem amal iku nopo? Wali ini cerdas jawabnya. Tanda ikhlas dalam beramal, pujian dan celaan orang baginya sama saja. Iki puasa ibu aku sini kak diterjemahno bahasa pojok kampung gak sampai materi. Tandane wong ikhlas ing dalem nglakoni amal nurut wali Dhunnun Al-Misri, yaiku dijokno wong karo dilokno wong padha. Ngacung, kira-kira sampean amal dijokno wong karo dilokno wong padha iso apa enggak? Sapa sing rumo iso-iso ngacung tak jak besanan mbek aku. Nek kelasi wong syariat, kelasi wong umum. Ditutuno ah. Nek dijokno ndase gedhe, irunge mekrok. Guyang. Tapi nek dilokno ndase ciut, raine ming marang ngene. Serius. Begitu cerdasnya jawaban seorang wali. Di antara tanda ikhlas orang dalam beramal adalah pujian dan celahan manusia baginya sama saja. Dijokno wong karo dilokno wong po pancet tetep beramal. Ono kaji nyokong masjid dilokno kaji medhit. Kira-kira terus amal apa puri? Wis urusan wis masjid wis. Wong mulang pengajian rutin asale sing ngaji 40, sok ganti 8 ae pore. Buyar e. Gak ngergaini ilmuku iki, buyar e. Jane nek ikhlas temenan, titik akeh pancet, dijokno dilokno ketiga rendeng iku gak iso nek gak imane sehat, gak iso, Pak. Wong jenenge wong, ngene mboten? Apa maneh budal mulang mang isine genuke iku kosong, bojone ngamuk. Kira-kira ngajine pancet apa ngamuke sing wedok iku diamuk sing wedok, ganti diamukno sing dipulang. Kitab dibau gak ngamuk ayah ini. Sampeyan aja muring-muring, kira-kira yai budal mang diamuk sing wedok. Gak iso bales kalah sakti yo, blimbang nang sampean wau. Ana guru mlebu kelas, kira-kira. Jadi memang kelas kula niku kula bandani sekolahan kula. Dadi guru ngajar di kelas, saya tahu di rumah tahu saya delok. Lah apa sih guru kok ngamuk arek. Wah, tak celuke. Durunge mutun ta mat iki tak celuke guru iki. Insyaallah budal mang mari tukaran mbek sing wedok. Durung kula celuk niku. Saya tak kei ngombe, ayo Mas, sharing-sharing ngomong-ngomong. Sampeyan kok ketokane susah. Nggih ae kula susah. Bojo kula niku ngamuk man. Atau lho Mas, nek diamuk bojo. Ojo sampean plimbangno ngamuk nang murid sampean. Understand? Mulai kesejahteraan itu penting. Kula lho wong pidato iku lho. Oh, iki pidato ngene. Kapasitas keilmuan ya penting, isine tas ya penting. Ya apa iso kapasitas keilmuane memadai nek isine tas kosong. Mulai kula diundang-undang wong ngaji tak isyarat-isyarat gak paham sing ngundang. Tak isyarat ngene. Dik, sampean kula dongengi purun Yai. Asune Cina iku lho, Dik, ngombene gak cocok, ngombene gak cocok, gak gelem cocok e, Dik. Lho kok ngoten Yai? Iya, biasa ngombe susu, dikai jangkelan. Terus ya wis iku terjemahno, Dik. Wah, mboten mampu Yai kula. Asu wis terlatih tau di sekolahno. Juragane mengeterapkan prinsip irit, efektif, efisien. Ngombene gak dikai susu diganti jang. Gak gelem jogok mau watu tok. Kuk. Wis sik iki ku pikirin sik sadurunge sampean tak kei tanggalan, pikirin sik. Mboten paham ya iku. Ya wis, Dik, ya wis wis wis. Wis gak ono, Dik, buntu tanggalane, Dik. Lha iki sakmene iki lho ya. Sing cerdas durung karuan 5% iki, Pak. Wis Pak, ngono Pak, mungkin gak cerdas. Wis, tidak semua yang terbuka itu baik. Sing nomor loro waline nyambung. Di antara tanda seseorang ikhlas dalam beramal yang dipandang bukan manusia, bukan masyarakat. Yang dipandang adalah wajah keridhaan Allah. Wah, jeruan mana sih nomor loro iki? Apa wong-wong iku luwih semangat nglakoni haji sunnah daripada bantu masjid sing durung mari? Pak. Wong lunga kaji Indonesia iku sing akeh haji sunnah wis ping 3, ping 3, ping 4, ping 5 lah to. Nggih. Apa luwih semangat nglakoni haji sunnah daripada bantu masjid? Jawaban yang cerdas, nek bantu masjid gak patek umum, nek lunga kaji oh. Lah wong bodoh umum gak umum iku sing dipandeng polahe masyarakat, polahe menung. Nyaut dari kowe. Apa maneh diterno nang pendopo? Budal diadani, dikomati, dikarang. Nek nyokong masjid kan gak diadani, gak dikomati, gak ono sing ngarah. Iki rada dukur tingkatane, muga-muga sampeyan cerdas. Coba wong sing haji-haji umum haji-haji sunah. Nuwun sewu, Pak. Niki saran lho, Pak. Langkung sae panjenengaken sumbangan masjid daripada sampean haji balik-balik. Kira-kira wong nganut apa dilawan sampean? Kon kok nyocot iki dhuwit-dhuwitku dhewe. Di antara tanda seseorang ikhlas dalam beramal, yang dipandang bukan manusia, yang dipandang bukan masyarakat, yang dipandang adalah wajah keridhaan. Understand? Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan percaya? Ana wong niku ben wulan nang Wali Songo rombongan bayar. Duwe utang nduk pracangan gak gelem nyaur. Utange nduk pracangan gak diselesekno ben dina wulan nang Wali. Aku takon kira-kira ditemoni mbek waline apa digurak? Balik maneh nek nyaur utang iki gak umum, nek melok rombongan nang wali oh. Ngerti takon. Ya Allah. Sampak dewangi mlebu-mlebu guwa, Pak. Lu pamijahan kono merobos-merobos. Sementara utang do perancangane mbok kula, mbok lunga keltik waktu nyunatno, waktu mantu iku durung beres. Nduk ngarepe wali Al-Fatihah. Jare wali nak, bali omole utangmu bayar. Ono wong seneng selamatan tapi gak gelem nyaur utang iku ono. Ini sih gak cerdas, wah Gus Ali nyerang wong nang Wali Songo, Gus Ali nyerang wong selamatan. Banyak gak cerdas ngrungokno pengajian. Silakan sampean ziarah nang Wali Songo, Wali 10, Wali 11, Wali 12. Tapi selesaikan dulu hal-hal yang lebih penting. Nek anak itu durung bayar sekolah. Ojo dikemplang terus sampean nang ziarah. Fatihah. Ndonga ya Allahumma ja'alna wa min dzurriyyatina. Ya Allah, jadikanlah anak-anak saya anak-anak soleh soleh. Jadi wali ini bayarin sik sekolahe. Pak, iki ngaji cerdas niki. Sering saya katakan, nek nang wong-wong biasa moro silaturahim, toto lahir sing nentokno. Ketika kita berziarah nang wali-wali Allah, dibutuhkan tata batin dan keikhlasan di dalam menata hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Hati yang ikhlas, pun kula batasane pun, bagaikan tanah yang subur. Sekecil apapun benih kebaikan akan mudah tumbuh dan berkembang. Ini ngaji tasawuf yang kudu sabar sing kae. Pak, wong iku nek ditulungi Allah, dikei titipi ati ikhlas, iku dene tanah sing subur. Ditanduri apa cukul lan cukule apik. Tanduri sholawat, cukul sholawat. Amin. Tanduri sholat dalu, cukul sholat dalu. Apa? Atine bersih. Dadi nek sampean wirid gak istiqomah, ngaji gak istiqomah, abot mendekatkan dirinya dumateng kesaenan, sing gak beres dudu sikile, tapi ati. Ketahuilah bahwa ikhlas adalah terletak di hati. Stop. Ing rene ikhlas iku panggonane nduk ati. Kula panjenengan harus tansah hati-hati, tansah jelimet dan berusaha semaksimal mungkin agar hati kita dalam kondisi yang sehat dan bersih. Sesungguhnya kepada hati manusialah pandangan Allah tertuju. Gusti Allah mboten ndelok omah sampean, mboten ndelok atribut sampean, mboten ndelok body sampean. Tapi Allah senantiasa melihat hati dan amal kula lan panjenengan. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Amrun Naqid, haddatsana Kasir bin Hisam, haddatsana Ja'far bin Burqan an Yazid bin Asam an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Rawah Muslim. Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada rupa dan harta kalian, tetapi dia Allah melihat kepada hati dan amal kalian. Rawahu Muslim. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut. Dari hadis ini dapat diambil pelajaran. Catat. Wajib bagi setiap muslim untuk membersihkan hatinya dan berusaha memperbaikinya. Ketahuilah, memperbaiki hati adalah perahu keselamatan saat bertemu dengan Yang Maha Mengetahui segala yang tersembunyi. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran pada surat Asy-Syu'ara ayat 88-89, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yaitu di hari harta dan anak laki-laki tidak berguna, kecuali orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Sampeyan tak dungano bersih atine. Padang mripate. Bagus lakune. Mandi dongane. Ketahuilah, hati yang bersih merupakan perahu keselamatan tatkala kita menghadap kepada Allah. Ngerti ya sampean kedep-kedep iki. Sering kula terangaken lali sampean. Saben-saben barang iku nek rusuh, ana carane ngrijikane. Nek klambi rusuh, ngrijikane dium. Nek latar sing rusuh, ngrijikane disa. Nek ati sing rusuh, cara ngrijikane perbanyaklah berzikir kepada Allah. Sing istiqomah mendatangi majelis-majelis zikir semacam ini. Niki rezeki yang luar biasa. Sampeyan ojo nganggep nek rezeki ku sekedar rupa beras, gula, kopi. Sampeyan masyaallah diizinkan Allah bisa hadir di majelis semacam demikian. Ini sebuah nikmat yang sangat luar biasa. Rata-rata nek wis stroke ngomong pelat-pelat, Gus, dongakno aku waras. Nek waras aku sing noto nggone ngaji, Gus. Jam 5 aku wis teko kono. Ya. Nek ngono nggih insyaallah, masuk temenan aku mau kate ngono. Rata-rata wong sing remek ngomong dongakno Gus, aku boleh jaduni. Nek perlu masjid sampean niku Masjid Ansor ni banjir gak perlu ngansu wis ana sanyone. Lho kira-kira waras temen sida dipenuhi apa mbreset? Mbreset. Wis lagune wong umum nek kecepit ngomong ngono wis lagune. Dongaaken Yai, rezeki kula kathah. Fuqara masakin niku kula urusan. Temenan ta. Wong akeh wong tatkala gak patek sugih rada loman bareng sugih temen tambah medhit yo akeh kok. Pak. Kembali pada hati. Mulai nek ana wong iku materine tambah tapi iman lan keyakinan gak tambah apik wong iku. Dunya tambah tapi imane gak tambah, akhlake gak tambah bagus, masyaallah, gak heran. Apa? Dari hatilah masa keteladanan kita ambil. Nek atine bersih, insyaallah semuanya akan makmuman lillahi. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Masya Allah tadi. Wajib bagi setiap muslim untuk membersihkan hatinya dan berusaha memperbaikinya. Karena hati yang bersih merupakan perahu keselamatan tatkala kita menghadap kepada. Saya minta dongano selamat. Insyaallah. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Muga-muga dadi keterangan sing manfaat. Pun kula potongi materine dawa niki. Setiap muslim, saben-saben santri, sampeyan ini santri ya? Muslim? Pasti ingin memperoleh keberkahan. Sampeyan tak dongano berkah umure. Sampeyan amini mbok niki. Iki bulan Muharram mandi iki. Pomane tas teko Mekah. Rambutnya lho durung cukul. Berkah umure. Berkah rezekine. Simak dan ikuti kajian malam ini. Sama ikuti sing temenan. Setiap muslim pasti ingin memperoleh keberkahan. Secara harfiah, Berkah berarti an-nama wa ziyadah, yakni tumbuh dan bertambah. Tapi kula duwe definisi al barakatu hiya khairun ilahiyun. Sing diarani barokah iku apik mungguing Gusti Allah. Umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah itulah umur manusia yang sebenarnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Berkah adalah kebaikan yang bersumber dari Allah yang ditetapkan terhadap sesuatu sebagaimana mestinya. Sehingga apa yang diperoleh dan dimiliki selalu berkembang dan bertambah besar manfaat kebaikannya. Berkah umure, selain umure ya dawa, kebagusannya bagus. Amale tambah bagus. Ini khusus diberikan kepada orang yang beriman dan bertakwa. Jadi barokah itu khusus diberikan Allah kepada orang yang beriman dan bertakwa. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat Al-A'raf ayat 96. Catat. Surat apa, Pak? Engko do omah iso pidato. Barokah iku khusus dideleh karo Allah nang wong sing iman lan takwa. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul. Jika sekiranya penduduk negeri-negeri beriman dan bertakwa, pastilah kami akan melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami itu, maka kami siksa mereka disebabkan perbuatannya. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Sampeyan kan tahu tak terangno. Indonesia ini negara maritim. Jumlah lautnya lebih luas daripada jumlah daratannya. Lah kan toh? Mengapa hari ini dihadapkan krisis garam? Wong bahane gak tuku. Lompokno pakar ekonomi sak Indonesia sing budak-budak ndase. Karuan bahane kula ngodhuk. Daratannya karena luas dengan lautannya. Mengapa dihadapkan krisis garam? Iki sing salah laute apa wonge? Seminggu yang lalu tak terang, wong-wong biyen iku anake akeh-akeh. Teknologi pangan hanya bisa menghasilkan panen itu setahun sekali. Tapi roto-roto petani biyen cok wong omahe duwe lom. Padahal durung ana kabeh, suami istri anake 12, anake nyukup-nyukupno makne iku nek nggodhog endhog disikat dadi 8 ambek pidato makne. Aja kakehan iwak nak, engko caci. Saking cek cukup endhog mok siji anake diiris mek senar iku lho. Kula biyen jeling wong jenenge dulur akeh, wong panjenengan cerdas kecil. Nek cukup mesti oleh loro. Nek cukup gandeng loro, mesti dulur kula ana sing gak uman. Insyaallah. Tapi ibu kula nutupi gak, iku mang gak dicukup ali, mbuh ilang nang ndi. Ana putu kula ngono eling tak warah. Kul iki ben eling aku jarno kul iki. Dadi nek putu kuliah liyane tak kei jajan. Kula dhe putu iku mesti ngapik luwih akeh teko liyane. Waduh, iki duplikat. Duplikat. Sing ngetno ngene mesti. Aku durung, padahal wis oleh. Duh, stop iki arek iki. Iki mana diperiksa, ditesno IQ iki di atas rata-rata iki. Tapi tak tes, cuman tak kira dikukus, tak lumpuhno kabeh betul-betul. Cepet gitu. Mari coba. Iki Masya Allah, iki ya cerdas ya Trump. Tinggal ngelatih dibawa kemana kecerdasan. Ojo diseneni iki. Iki penting dikembangno iki. Wong-wong biyen ngono. Nek mangan nak, ojo akeh-akeh iwak. Engko cek gak? Iku dudu ya apa ya apa, pancen nyukup-nyukupno sing disuguhno gak ono anake. Padahal iku kebalik. Nek kurang iwak cacingen. Nek iwake akeh insyaallah gak cacingen, wong gizinya cukup dan memah. Rungokno bahasaku iki. Sama santri-santri ku arek-arek kok nek mangan nak segoe gak usah akeh ya. Iwake sing akeh. Bek sehat. Nek kon segoe akeh wae titik nak mangan, iku sing kon buang nang WC dengan yang diperas di tubuhmu, banyak yang kamu buang ke WC. Kobra kiai mulangi carane mangan, Pak. Rungokno. Sampeyan nek tak dongakno rezekine kathah ya. Sekali-sekali sarapan nang rawon tulangan niku. Segoe gak usah kakek, empali ae loro. Sak mene empali loro. Segoe sak wakul sak entong nek, tapi empali loro. Insyaallah gak ono masuk angin dhek-dhek, Pak. Oleh wong masuk angin kurang gizi. Kurang gizi. Sarapan iku lontong. Keterangan ya wis boleh kerokan nih. Pun. Secara umum, wah iki rada munggah iki keterangan iki. Sampeyan tak dongano cerdas, cerdas. Keberkahan yang diberikan Allah kepada orang-orang yang beriman bisa kita bagi ke dalam tiga bentuk. Number one, berkah keturunannya. Sampeyan tak dongakno keturunane berkah. Mulai kula sering ngomong wong sukses duduk sing dunyane, wong sukses diantarane mampu mencetak anak cucu yang soleh dan solihah. Berkah keturunannya. Berkah dalam keturunan yakni dengan lahirnya generasi yang soleh. Generasi yang kuat imannya, luas ilmunya, kokoh spiritual, mapan intelek. Semboyane bumi selawat kan ini. Kokoh spiritual, mapan intelek. Spiritual kokoh. Ikine penting kokoh ya. Rungono. Lon semboyane semen Gresik, kokoh tak ter. Berkah dalam keturunan yakni dengan lahirnya generasi yang soleh. Generasi yang kuat imannya, Luas ilmunya, kokoh spiritual, mapan intelektual. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat Hud ayat 73. Jadi kuliah. Pada surat Ibrahim ayat 37. Ini aja yang saya ambil. Sampai diobongno kajian, sampai nyenang nunggu kaji. Baru kayak ngaji, ini sampean tak dongan sok kaji. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Sadaqallahul. Mosok kapal Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Sadaqallahul. Ya Tuhan kami, sesungguhnya aku telah menempatkan sebagian keturunanku di lembah yang tidak mempunyai tanaman-tanaman di dekat rumah Engkau Baitullah yang dihormati. Ya Tuhan kami, yang demikian itu agar mereka mendirikan sholat. Maka jadikanlah hati sebagian manusia cenderung kepada mereka dan beri rezekilah mereka dari buah-buahan. Mudah-mudahan mereka bersyukur. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki dungane Nabiullah Ibrahim alaihis tatkala menaruh istri dan anaknya tercinta Ismail alaihissalam di sebuah lembah sing kering, panas, tidak ada tanaman, tidak ada buah-buahan, insyaallah. Tapi ada nilai plus, dekat Baitullah yang dihormati. Bayangno ya, ndele bojo anak, anake cilik. Nduk panggonan sing panas, berbatuan kering, kering. Tidak ada tanaman. Di situ ada nilai plus, dekat Baitullah yang dihormati. Bener yo njaluk sego, panganan, es krim, ngono ki. Lah wong bojo anak. Bener yo njaluk panganan. Tapi doa yang dipanjatkan pertama oleh beliau Nabiullah Ibrahim alaihissalam yang diabadikan pada surat Ibrahim ayat 37 yang pertama, insyaallah Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah, ya Tuhan kami, insyaallah agar mereka mendirikan sholat. Doa ini bagi orang sekarang kurang populer. Rata-rata dungane wong saiki disentono nang kebutuhan-kebutuhan materi. Iki urusan sholat sing dijaluk dhewe. Yang demikian itu ya Allah, mudah-mudahan mereka agar mereka mendirikan sholat. Understand? Understand? Nah ini. Untuk mencapai kokoh spiritual, mapan intelektual, menjadi generasi yang hebat, yang harus diperhatikan pertama adalah urusan hubungan antara dirinya dengan Allah, yaitu dekat Baitullah yang dihormati. Konteks sekarang bisa berupa masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Mengapa anak-anak kita lebih akrab dengan HP daripada dengan masjid? Karena kita sebagai orang tua tidak mentautkan hati anak kita dengan masjid, tapi kita tautkan dengan HP. Meh sing tuwek-tuwek iki ndelok aku. Sedina mang sampean buka HP sampean karo buka Quran kada pundi? Sak kiai ini, sak kiai ini, sak kiai ini bisa. Kadang-kadang penghasilan gak akeh, HP ini telu eh. Mbuh ana pulsa ya apa gak itu. Gak tuku, Gus, iki dikai anakku. Iki oleh hadiah, kata ya wis ya. Sampeyan tak dongano nek mrene maneh nggo HP 7. Pak, mengapa anak-anak kita lebih akrab dengan HP daripada dengan masjid? Karena kita sebagai orang tua tidak menghubungkan, tidak mentautkan hati anak kita dan hati kita dengan masjid, lebih kita tautkan dengan HP. Kira-kira nek sampean niku dikai rezeki jembar mbek Allah, anak sampean saja mlaku-mlaku. Sampean jak nang Masjid Ngampel apa nang Lipo? Ya Allah. Kula niku eling ngomongi Gus Dur. Ditutup ngomongi Gus Dur. Kula niku tahu 12:30 ku nang Ngampel mbek Gus Dur. Karena aku wong ziarah. Kula ngene lho Gus. Napa Gus? Pesarean niku nek rame. Dudono nek umat iki susah. Aku wis gak ditakon maneh. Cerdas Gus Dur. Sampeyan delok nek pesareane wali-wali ku rame. Iku umat iku susah. Diterangno ah. Rata-rata wong syariat balike nang Allah ngenteni pendak kecepit. Nek susah goleki Mbak Ut. Fatihah. Susah goleki Sunan Ampel. Jembar aja golek engkon sing macem-macem, sing biurpet-biurpet iki. Ana biur. Nek biur iku diculno, nek pet dicekel. Iki ngerti. Dadi nek biur iku diculno, nek pet niki iku doa yang cerdas ya iki. Sing dijaluk dhelik iku urusan salat. Jadi Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Maka jadikanlah hati sebagian manusia cenderung kepada mereka. Disembadani donga niki Pak karo Allah Pak. Diterangno ah. Mulai wong nek wis ro Ka'bah, nek wis ro Mekah, ro Masjidil Haram, itu rindunya lebih luar biasa daripada yang tidak pernah tahu. Nek wis tahu ro, gak ono wong kaji kapok, kapok dek usoro dek. Kaji gendeng niku. Dadi nek wong lunga kaji mulai cerita kapok iku kaji gendeng. Pasti rindunya akan melebihi daripada yang belum tahu. Karena di sana ada sentuhan kekuatan doanya Nabiullah Ibrahim alaihis. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Mulai wong Arab Mekah masih kawasar-kasar mbek wong ya. Insyaallah ya tetep akeh sing moro, wong kene sentuhane Nabi Ibrahim. Ha nek kene karo turis iku sing apik, sing sopan, bahasa anu pelayani. Kono gathik wis kabeh digetaki. Kiai digetak nduk kono. Kasar-kasar, Bang. Tapi apa sing moro? Gak butuh wong, wonge sing butuh. Paham napa mboten? Coba Borobudur nggon-nggon, coba ayo. Pelayanan eling model kono wong diketaki. Sapa gelem rono maneh? Paham ya? Nek hotel lho mriki ini pelayanane wong dibukakno, nek kepethuk wong. Mereka mboten enten wis batak batak. Gak ono diterno nang kamar. Takon mlebu bakal mlebu. Sing penting kan wis bayar. Ngene mboten? Mriki ku teko tek ditase diterno, iku nek dibuka. Apa bisa dibantu? Iku cek. Servis itu. Di sana gak ada servis. Apa? Boleh wis masyaallah wis gak ada iklan, gak ada servis, gak ada macam-macam. Tetep wong ya kene donga iki lho. Mulai Yahudi insyaallah kepingin golek gawe tandingane Mekah supaya ngalahno Mekah. Gak iso, apa? Mekah gak sembarang panggonan, di situ ada sentuhan kekuatan doanya Nabi Ibrahim alaihis. Nih sing akas donga sampean. Sing akas donga. Sing terakhir baru berhubungan karo materi. Warzuqhum minats samarati la'allahum yashkurun. Sing terakhir nomor 3. Dan berilah rezeki mereka dari buah-buahan. Mudah-mudahan mereka bersyukur. Stop. Dijabahi mbek Allah, Pak. Sampai nek kepindu macemi buah seluruh dunia, gak usah keliling dunia, selentek umur sampean. Cukup tak jak nang Mekah sampean. Pak. Sampean nek kepindu macemi buah sak donya, gak usah keliling dunia. Cukup tak jak nang Mekah. Buah-buahan yang best quality. Insyaallah gak ono no Mekah gedang bores iku gak ono. Sing ono gedang bores kan pasar tulangan. Gedang apik-apik anggur. Insyaallah manggis, delima, duren, masyaallah. Lansep sing top. Mar. Bu, masyaallah pohonnya bisa di negara lain, buahnya di Mekah. Karena di sana ada sentuhan kekuatan doanya Nabi Ibrahim alaihis. Barokah ini. Berkah keturunannya dibuktikan oleh fakta. Para nabi, para rasul rata-rata adalah dari darah keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Termasuk beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah keturunan dari Nabi Ibrahim dari jalur Ismail alaihis. Nek saran sapi Rasulullah disebut kono Ismail. Wong sing nemokno internet, pesawat, teknologi canggih, rata-rata adalah keturunan dari Nabi Ibrahim dari jalur Ishak alaihis. Kok dia dina tak terangno. Sing nemokno bom atom, internet, bola lampu, radio, sing wong top-top iku. Iku secara garis insyaallah keturunan bebek tonggol, keturunan dari Nabi Ibrahim melalui jalur Ishak alaihis. Kadang-kadang wong ngomong, "Oh, padha wong iki, Dik. Ya ono ndase ya padha arep saka wis. Gak ono lho, nyene-nyene wong goblok iki." Bukti. Sampeyan tak durung berkah keturunannya. Sebagaimana beliau Nabi Ibrahim alaihis sing jalur Rasulullah, sing jalur Ismail alaihissalam melahirkan banyak para nabi, para rasul dan orang-orang hebat dan orang-orang besar. Sing jalur Ishaq itu juga banyak menurunkan ilmuwan-ilmuwan dunia. Pemikir-pemikir dunia itu banyak dari keturunan, Masya Allah, Nabiullah Ibrahim dari jalur Ishak alaihis. Nyaut, Pak? Pak. Kapan-kapan saya minta jak nama kayo. Untuk tak lebokno pasar buang, tak tinggal mulai. Delok napa buah napa sing mboten enten. Sing gak ana buasan. Kepuasan buat. Buah apa yang bisa berjalan akeh buasan, buasim. Buamin satpam. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga manfaat. B atau dua, berkah dalam makanan. Sampai tak dongakno, Masya Allah, diberi rezeki makanan yang berkah. Melimpah ruah. Halalan thayyibah. Makanan yang halal. Iki lho ngono. Dan thayyib, wis halal thayyib. Merupakan suatu keberkahan. Ibnu Katsir menjelaskan bahwa keberkahan dari langit dan bumi sebagaimana yang disebutkan pada surat Al-A'raf 96 adalah rezeki yang diberikan Allah. Di antara rezeki itu adalah makanan. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat Al-Maidah ayat 88. Satu penjelasan ayat. Ono berarti ya nafsiri Quran dengan ayat Al-Quran. Bejo sing ngaji dalu iki ya. Nika wau lho Pak ayate Pak. Wong panjene budal ngaji mang gak gelem ngombe vitamin, Pak. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Hadila fatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Iku nurut Ibnu Katsir adalah makanan yang halal dan thayyib. Sampeyan tak dongakno dikai makanan yang halal dan thayyib. Sampeyan tak dongakno rezekine melimpah ruah. Dan berkah. Insyaallah wis rezekine melimpah ruah, berkah wae seger waras, insyaallah nikmati luar biasa. Wong iku nek sehat, Pak, mangan opo ae oleh. Ngene mboten? Ana wong mangan bebek goreng iki halal. Dipangan lho sikile ku abuh boleh pincang. Iku sing salah bebeke apa wong sing remek? Nah, mulai sampeyan tak dongakno selain dikai rejeki sing halal lan thayyibah, dikai rejeki awak sing waras seger. Mangan opo ae cocok. Kupang Suko niku internasional, Pak. Warung elek cilik tapi kula keliling mboten enten bane Suko pasar. Pomane ana sate kerange ana srentele. Terus srentel lah. Lento adike lento si cilik, lento kan iki cilik. Sekolah nek semangan iku bojoku lho bengok-bengok apa gak krungu ngene, Dak. Kok cik cocok ana kupang digawe sate kerang didampingi len. Iku biyen sing gawe sing nemokno sapa kan. Lento dicampur bakso mboten cocok. Tunggale kupang dikai sego. Gak cocok. Nek kupang lamun campur ya lon. Lah aja dirungokno omonge Cak Lontong ya aja dirungokno. Cak Lontong ono sing ngomong guyon tapi bahaya. Jangan menuntut ilmu karena ilmu tidak bersalah. Iku omongane Cak Lontong. Jangan menuntut ilmu karena ilmu tidak Loh, banser bingung. Ngomongin Cak Lontong. Muake jane omongane. Kok Senin mana ditokno situ lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan tak dongano keberkahan dalam keturunan. Berkah anak turune. Berkah makanannya. Insyaallah diberi rezeki, insyaallah makanan yang halal dan thayyib. Karena makanan yang halal dan thayyib merupakan suatu keberkahan. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat Al-Maidah ayat 88. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyibah wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun. Sadaqallahul. Dan makanlah makanan yang halal lagi baik dari apa yang Allah telah beri rezekikan kepadamu. Dan bertakwalah kepada Allah yang kamu beriman kepadanya. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai mbok menawa sampean niku urusan panganan kok mbreset. Sampeyan kudu husnudon. Paling iki gak halal gak thayyib. Mulai gak dikekno aku mbek Allah. Apa? Karena rezeki yang halal dan thayyib itu diberikan Allah kepada manusia pilihan, yaitu orang beriman dan bertakwa. Understand? No, priyayi kula mbreset-mbreset ae. Winginane sak kopi mbreset. Oh, berarti sampean deman be Allah. Kenapa? Rezeki berupa makanan yang halal dan thayyib itu khusus diberikan Allah kepada orang yang beriman dan bertakwa. Nyandak ta? C, berkah dalam waktu. Sampean tak dongano berkah dalam waktu. Umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah itulah umur manusia sebenarnya. Waktu yang cukup tersedia dan dimanfaatkan untuk kebaikan merupakan suatu keberkahan yang menghindarkannya dari kerugian. Di antara sebagian tanda orang yang beriman, sehat dan benar, sangat cerdas dalam menghormati dan membagi waktu. Di antara tanda orang yang imannya sehat dan benar, orang itu diberi kecerdasan oleh Allah, sangat pandai menghormati dan membagi waktu. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran, wal asri, innal insana lafi khusrin illal ladina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul. Waktu menjadi bermakna jika dilandasi iman yang kokoh, ditindaklanjuti dengan aneka kesolehan, dikembangkan dan diperindah dengan nasihat menasihati tentang kebenaran dan kesabaran. Saya ulangi. Waktu menjadi bermakna jika dilandasi iman yang kokoh. Sampeyan tak dongano imane kokoh. Wong nek imane kokoh, waktu yang ada padanya akan menjadi waktu yang bermakna. Gak ada yang hilang secara sia-sia, semuanya bernilai amal soleh. Ditindaklanjuti dengan aneka kesolehan. Dikembangkan dan diperindah dengan nasihat menasihati tentang kebenaran dan kesabaran. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Sampeyan tak dongakno berkah umure, berkah rezekine, berkah anak turune. Mati sak wayah-wayah sampeyan tak dongakno bisa netepi iman lan Islam. Nggawa gendera husnul khotimah. Di antara tanda orang yang beriman sehat dan benar, sangat cerdas di dalam menghargai dan menghormati waktu. Waktu menjadi bermakna jika dilandasi iman yang kokoh, ditindaklanjuti dengan aneka kesolehan, dikembangkan dan diperindah dengan nasihat menasihati tentang kebenaran dan kesabaran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin nurid dzat wa sirris sari sairil asma'i was sifat. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Allahumma inna nas'aluka as-sabata fil amri wa nas'aluka al-azimata fi rusdi wa nas'aluka syukra ni'matika wa husna ibadatik wa nas'aluka lisanan sadiqan wa qalban saliman wa na'udzu bika min syarri ma ta'lam wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa nastaghfiruka mimma ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim, ya Razak, ya Karim, ya Sami, ya Basir, ya Adim Sultan, ya Qadim al-Ihsan, ya Daiman Na'ma, ya Basit Rizki, ya Kathiral Khairat, ya Wasi'al Ata, ya Dafi al-Bala, wa ya Sami ad-Du'a, ya Hadiran Laisa Bighaib, ya Mawjudan Indas Sadaid, ya Khafiyal Lutfi, ya Latifas Sun'i, ya Haliman La Yajal. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bisa. Aku bahagia. Aku sukses. Aku cerdas. Aku kaya. Insya Allah menjadi kenyataan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.